Mana? Oh, lumayan. Iki ditimbang dong, iki. Itu iki. Ayo. Ibu sih kayak gitu. Kondom sih. Ibu sih kayak gitu. Ayo boleh dikit. Mau bantuin aku nih. Dongnya awal oke yo. Ngarepan mau budi makai. Oh iyo. Oh kau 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 itu. Kau tuan panik. Iyo. Iyo. Sing paling rusuh kan kuwi. Oh, nggih, nggih. Lu tak siap-siap ya iki, Gus. Eh? Apa rek? Abre ndono. Apa sisi aku ning apa ndono langsung tiba ning sore kesampar ndone aku tiba. Lah iya. Nek ndono kan ora. Brok narik ndono tiba ni. Waduh, ure ya. Oh.
maning. Ale pe, wei. Nang yo. Wut. Kuwi ana nang anu bodho. Tiang piro. Galak ora ditali engko terus negara-negara nabrang-nabrang. Galak iki iki. Sambutan lho Mas. Iya, Bro. Ya udan lah, Mas. Aku buka iki ya. Ya sabar sederet. Loh,
Tidak ada yang ketombak.